Adeg-degan Kowe jenenge sing deg-degan kowe udu kono. Deg-degan kok kanene sing obah. Deg-degan kowe nang wong kene. deg-degan itu seluruh tubuh itu deg-degan kabeh. Ya ora, itu namanya gemetar. Kalau seluruh tubuh itu gemetar. Apa iya? Ya iya. Nyong Deg-degan anggar itu wis di ya sini. gemeter. Nyong anggar wis Oh, gemeter. karena jantung itu di sini. Jantung di mana, Pluk? Jantungnya di mana? Di sini. Di mana jantungnya? Di sini. Ini jantung di sini, Pluk. Kamu punya jantung di mana? Ya di sini lah, masa di sini lah. Di mana sih? Di mana? Mampu lah. Mbak Cempluk. Pripun ligare? Nggih, matur nembah nuwun niki ngapunten nek mboten cara nikine bleor niku rasane kurang marem. Nah, nggih. Niki wonten panyuwunan. Nggih, durasi wedalipun. Nggih. Pokoknya ada mandat dari panitia pokoknya campur sari sore itu jam 9.45 menit. Dieling napluk banyak acara nanti. Maka di timer. Mas Gembir, kena sing jaluk sidaranda diparingi kanta-kanta sedulur-dulur wonten ning Langse. Nang kene akeh apa ora, Mas? Loro ya kurang, telu papat ora masalah. Niki streamingnya sinten mawon niki Mas? Saking pundi mawon niku? Ditakoni ya. Ya kamu yang nanya. Ya akeh banget kamera-kamera badan jepra kok. Iya, sekarang kan sosmed itu luar biasa. Iya, betul Dalam sekali. Angger Jadi pojok. mempermudah ya. Oh iya, betul untuk Mempermudah hubungan, informasi. gitu. Nggih. Oke, nggih. Matur nuwun nuwun ngaturaken sugeng rawuh ngaturaken saking pertamu pinarak lenggah ganti mardu mardikane menggalih. Sakmenika wonten atensi utawi panyuwunan saking dulur-dulur Langse. Nggih, ngersaken sidaranda. Sidaranda. Nah, Dilanggam apa nih? Hah? Dilanggam. Langgam ya gelem tek pangan, dangdut ya ayu, seragenan ngesrak ya bareng-bareng ora apa-apa. Monggo sesaran kalian modul laras. Modul laras Indonesia. Makaro sesarengan Tison Pro Audio. Matur suwun. Ya ya, randa. Endi Mas? Asik. Biyen mula sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresno welas sejati. Kasane sliramu digawe lara. Ora wurung saikine dadi rondo. Ajur-ajur ya, Dek. Tanpa upama. Piye, Dek? Tenan lho, aja ngapusi. Upamane ngono to, Dek. Ya nek ngono ya kudu aja suara lho. Kabeh iku ora perlu mbok gedoni. Janjiku biyen aku sago ngenteni. Ora kena prawane tak enteni randane. Randa yo gelem.
ala ala iya biyen mula sliramu wis tak aturi kol bojo sing tresno welas sejati mungkasane sliramu digawe lor saben dina ora wurung saiki dadi rondo nanging piye kabeh mau wis kepancet ibarat bubur ra bakal dadi sego buka kabeh dah tanpa upama apa upama ngerti ngono lamaranmu sing tato yo aku yo sabar to Dek najan ngenteni setahun apa rong tahun mergo aku terno karo sliramu to Dek kabeh iku ora perlu digetoni janji biyen aku sako ngenteni